Pengurus Ranting NU Sekaran Gunung Pati dados pamangku-gati pangaosan selapanan Ahad Legi. Adicara menika kalampahan wonten ing Masjid Raudhatul Muslimin Cempakasari Timur ing dinten Ahad enjing tanggal 17 November 2019. Pangaosan selapanan Ahad Legi menika kalebet kagiatan rutin ingkang kawontenan déning pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Gunung Pati, Semarang. Pamicara pangaosan inggih menika Bapak Habib Umar Al-Muthohar, pengasuh Pondok Pesantren Al-Madinah Gunung Pati, Semarang. Adicara menika dibikak kalian Ketua Panitia inggih menika Bapak Isnan SPD MPD. Adicara inti saking pangaosan inggih menika ngandharaken babagan akhlak Rasulullah kang kedah dados panutan lan teladan kangge sedaya umat. Kathah warga ingkang nderek nyengkuyung pangaosan menika.